Ya niki kaya sing wis sampean lampahi. Nek takbir jari-jarine dibenggangke, farij dibenggangke. Iki khususe kanggo wong lanang. Warfa yadaika. Dadi sak apa jenengane pancere pundak. Bali meneh kanggo wong wedok kan ora kudu diangkat. Beda antarane wong lanang karo wong wadon. Wa idza kabarta fadha yaminaka ala shimalika. Ya saklebare takbir tangan tengen dekekke nang dhuwure tangan kiwa tahta surratika sak dhuwure wudel sira. Sak ngisore wudel sira. Memang iki beda-beda. Pemenen nek sampeyan kesempatan salat nang Masjidil Haram, nang Madinah, berbagai macam madhab, berbagai macam cara. Dadi ana sing takbir dekek ngisor, ana sing nang dhuwur, nang dada. Tahta suratika niki ngisor wudel, bahkan ana sing tangane lambean, wis beda-beda memang di antara madhab-madhab niku. Wa idza raka'ta fadha yadaika ala rukbatika, dengkul nalikane rukuk tangan dekekke nang ngarep dengkul. Wa farrij baina asabiaka. Niki beberapa tata carane salat lan adabe, termasuk pandangane awak dhewe. Salat kuwi pandangan. Nadzore iki sunnahe nyawang masjid, panggonan sujud. Jadi nek salat ki ndingkluk. Aja salat kok karo lingo nyawang ngarep. Sunnahe tetep ndingkluk nyawang panggonan sujud. Meskipun kowe sesuk salat nang ngarep Ka'bah, nang Masjidil Haram. Meskipun nang ngarep Ka'bah, kuwi tetep sunnahe nyawang marang panggonan sujud, ora mentelengi Ka'bah. Apa meneh sampean salat nang musala, nang masjid, nang desa-desa, iki tetep sunnahe nyawang ngisor. Sing disawang ki tempat sujude sampean, ora nyawang gegere kancane. Ora nyawang gegere kancane, ora nyawang tembok. Ben iso fokus. Awak dhewe nek nyawang panggonan sujud ya siji adab nang ngersane Allah, ping pindho iso fokus. Pikirane orang grambyang. Apa meneh nek nyawang gegere kancane, weruh klambi bathik. Salat 4 rakaat ra rampung le mikir iku janjane gambar apa to iki. Tak sawang kaya kembang, tapi kok ngisore ana buntute. Wis sampean mikir klambine kancane lho 4 rakaat lho ra rampung. Apa meneh nek nang desa kae, wah. Salat nggo kaos gambar caleg, wah iki calege endi meneh iki. Kaos gambar toko besi. Kowe ngrusak konsentrasi. Dadi mula disunahke nek salat ki ndingkluk nyawang panggonan sujud. Ya aliyu asfir bisubhi. Asfir ki maknane ya rambyang-rambyangi subuh. Ya wis pas sampean salat jam 5. Pokoke ya sadurunge setengah jam lah, sadurunge mlebu syuruk utawa terbitnya matahari. Wa sholli al-maghrib ba'da ghiyabis syamsi bi qadri khalbisatin. Lah niki jaman biyen niku
durung ana patokan jam. Zaman biyen iki salat maghrib sak lebare surup sak kira-kirane ngepuh wedhus. Ngepuh ki maknane memerah susune kambing. Jadi wong Arab ki biasane maghrib ki mangsane meres susu. Nah, waktu maghrib ki ya kira-kira sak mangsane merah susu kuwi. Nah, terus ijtihad perkembangane waktu akhirnya saiki awak dhewe wis dipermudah. Wis ana jam maghrib jam 6 tekan jam 7 pamane iki wis lebih mudah lagi. Nah, itu perkembangan waktu. Jadi memang tidak bisa dipungkiri awak dhewe iki. Kaya salat duhur ya pas tengah-tengah sak tumbak. Zaman biyen ora menangi. Biyen ngarep musala kene iki ana bencet. Bencet kuwi kanggo nengeri istiwa. Jadi bentuke segitiga dekok terus tengahnya ana pakune. Lah nek kapan bayangane paku ki pas kuwi ya berarti pas jam duhur. Nah, duhur ki pas geser sithik saka bayangan kuwi istiwae. Iki jaman ben aku jek menangi. Ngarep musala kono kuwi ya mbiyen ana bencete jaman cilik aku. Nek saiki wis ora. Ilmu falak lah, ilmu falak iki kanggo kuwi. Ya Ali alaika bisolatil jamaah fa innaha indallahi kamasyika ilal haji wal umroti. Sampean di wajibke. Nah, nek nang pondok wajib. Niki kelebihane santri-santri pesantren. Mula sering saya sampaikan nang masyarakat. Putra sampeyan niku teng pondok kelebihan yang pertama salate kopen. Karena nang pondok niku jamaah wajib. Teng masjid jenengan jamaah nopo hukume? Sunnah. Ganjarane tikel ping 17. Mula wong disunahke dimingi ganjaran ya ora patek pengin jamaah akeh sing kosong. Kecuali Ramadan. Ramadan ini ki mendadak jamaah. Kabeh masjid kebak rono rene. Mbuh mergo golek ganjaran apa golek takjil ki ya beda-beda tipis. Nah. Kalau di pesantren jamaah niku wajib. Wajib indal ma'had. Wajib mungguh peraturan pondok. Kapan wajib? Niku ya mesti ana takzir. Ketika ora jamaah ada konsekuensi ditakzir mergo ninggalke kewajiban. Akhirnya semangat niku. Krana kula sampeyan ki jatah iki pancen cek taklif. Taklif ki maknane isih kudu diperdi, isih kudu dipaksa. Jamaah salat kudu dipaksa. Lah iki lambat laun awale kepeksa. Kepeksa kowe. Mergo wedi takziran, mergo wedi pengurus, mergo doprak-oprak. Tapi engko setahun 2 tahun wis mulai mlaku. 3 tahun mulai mlaku.
Yang akhirnya kita berharap kuwi engko menjadi kebutuhan. Jadi awale kepeksa, terus engko dadi seneng, engko dadi butuh. Kaya dene bocah bayi. Sampeyan ora eling nalikane cilik mbiyen. Kon mangan lho angele ra jamak. Pertama didulang. Dulang wae dilepehke. Ngarani kudu pisang digerus alus, ngarani bubur ora dilepehke. Kuwi bayi. Engko menginjak umur 3 tahun, 4 tahun, didulang juk melayu wae. Angel dikon mangan. Krana urung ngerti bocah kuwi kebutuhane mangan. Urung ngerti. Kuwi jek kudu ditaklif, dipeksa mangan kuwi dipeksa. Tapi seiring dengan perjalanan waktu, engko bocah nek wis 5 tahun ngelih wis mulai nembung. Bu, paem. Bu, lapar. Bocah wis mulai iso wani nembung. Engko tambah gede, ora nembung wis ngerti nyentong dhewe. Buka dhewe. Engko tambah tua wis ngerti carane golek pangan ki piye, wajib mangan kuwi. Apa meneh duwe kewajiban nafakoi marang keluarga. Ini kan prosesnya bertahap. Karena nek kowe ora mangan, kowe lemes. Nek kowe lemes ora iso ngibadah. Mula kanggo kowe hukume mangan kuwi menjadi wajib. Sesuai dengan kebutuhan. Jadi ora keinginan lho, kebutuhane mangan sepiro. Kewajibane. Sak piring sego jangan gelas banyu putih sak gelas. Wareg wis cukup. Ini jenengane litaqawi, untuk kekuatan kita beribadah. Salat yang ngono. Salat ki janjane kan kewajibane kula sampean. Tapi awak dhewe ki ora ngerti. Isa kudu dipaksa, iki wajib, iki wajib. Diweden-wedeni takzir kowe, seret kowe ora jamaah. Akhirnya lambat laun iso temoto kabeh. Iso temoto mulai maune digugah angel, mulai gampang digugah sampai akhirnya kowe butuh jamaah. Kowe butuh jamaah, rasa gelo ninggal jamaah. Semangat jamaah. Lah ini proses. Kepeksa, seneng, paling dhuwur ki butuh. Nek wong butuh, apapun dilakoni udan deres mangkat jamaah. Ibarat mlaku selagine jek iso ngesot tekan musala tak lakoni jamaah. Biyen Mbah Hudori ngoten. Aku selagine jek iso ngesot tekan musala tetep jamaah.